Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natubu ilaihi wa na'udzu bihi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala rasulika wa habibika Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'a huda wa jahada fi sabilihi ila yaumiddin, amma ba'du. Dumateng ngarsanipun para sepuh bini sepuh ingkang satuhu kinurmatan, dumateng sedaya jamaah kakung miwah putri ingkang minulya, langkung rumiyin kita memuji kelawan syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita tasih pinaringan nikmat ingkang kathah. Menawi kita ngitung nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, kita mboten saged ngitung nikmat menika karana kathahipun nikmat. Allah sampun ngendika wonten ing Al-Qur'an, wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Yen sira ngitung nikmat-nikmat Allah, sira ora bakal iso ngitung nikmat Allah. Ingkang kaping kalih selawat salam mugi kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Piyambakipun ingkang sampun dawuh lan warah dumateng kita supados ngibadah kanthi leres nggayuh gesang ingkang pikantuk ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Ingkang kaping 3 wonten ing pepanggihan punika kita pangaosan melih sampun dangu mboten kepanggih. Sudah lama tidak bersua. Sinaosa bannernya sama, waktunya beda. Niki background pengajian malam Kamis, tetapi pengajiannya malam Sabtu. Tidak setiap yang disebut nama itu mesti sama. Contohnya niku pengajian malam Kamis tapi malam Sabtu, tidak apa-apa. Ini hanya sebuah background. Nah, wonten ing pepanggihan punika kita badhe nyinau babagan ingkang magepokan kalian tuntunan ibadah wonten ing wulan Ramadan. Dados tuntunan ibadah wonten ing wulan Ramadan. Nah, ing saderengipun Bapak Ibu ingkang minulya, bilih kangge ngadepi Ramadan menika kita perlu nyiapaken perkawis-perkawis ingkang penting ingkang kedah kita siapaken. Sebab umat menika anggenipun ibadah menika wonten werni 3. Ingkang sepisan wonten umat ingkang boten gadah ilmu mempeng ibadah. Dadi ora duwe ilmune nanging anggone ibadah mempeng. Nanging wonten ingkang angka kalih gadah ilmu memeng ibadah. Napa niki? Jadi gadah ilmu nanging boten ibadah. Nah, kaping 3 menika ingkang paling sae. Nggih menika piyambakipun gadah ilmu lan gelem ibadah. Nah, Islam menika dipun ngendikaken ummatan wasaton, umat ingkang tengah-tengah. Anggenipun ibadah menika kanthi didasari ilmu. Sebab Islam menika agama dalil, anggenipun ibadah butuh ilmu, butuh dalil. Mboten namung ibadah kanthi cara unen-unen Jawa rubuh-rubuh gedang. Nah, Bapak Ibu ingkang minulya, sebab menawi kita ibadah mboten kanthi dhedhasar ilmu menika dipun sebat ad-dhallin, tiyang ingkang kesasar. Nah, menawi kita menika gadah ilmu nanging kita mboten ibadah menika dipun sebat al-maghdub,
Allah duka marang wong kang gadah ilmu nanging boten ibadah. Nah, ingkang pinaringan nikmat saking Allah ingkang paling sae inggih menika tiyang ingkang gadah ilmu lan kersa ibadah. Sehingga perlu kita siapaken ilmu nalika kita badhe ngadepi wontenipun wulan Ramadan. Menika utama dipun siapaken ilmu. Ingkang kaping kalih perlu kita siapaken inggih menika kita siapaken manah kita supados ikhlas krana Allah. Sebab ibadah ingkang dipun tampi kalian Allah Subhanahu wa taala namung ibadah ingkang ikhlas. Allah sampun ngendika wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Bilih kita dipun dawuhi Allah ngibadah menika ngibadah ingkang ikhlas. Sebab kalau rumiyin nate kita sinau sesarengan wonten ing pepanggihan pangaosan malam Kamis, bilih wonten tiyang ingkang mlebet neraka mboten krana maksiat ingkang ketingal, nanging justru mlebet neraka karana ibadah ingkang ketingal. Sinten menika? Tiyang ingkang jihad fi sabilillah nanging salah niat. Niatipun pengen disebut pahlawan. Tiyang ingkang dermawan nanging salah niat pengen disebut dermawan. Tiyang ingkang maca Quran salah niat pengen disebut ahli Quran. Sehingga penting kita jaga manah kita jaga niat kita tetap namung ikhlas krana Allah Subhanahu wa taala. Mboten wonten liya anggen kita ibadah, kita siapaken manah kita ngadepi wulan Ramadan kanthi ikhlas, ibadah ikhlas krana Allah. Ingkang kaping 3 perlu kita siapaken i'dadul badan. Badan kita siapaken. Tegese dijaga kesehatanipun. Betul-betul dijaga supados boten sakit. Ingkang kaping 1 perlu persiapan harta. Tegese supados kita saged ngata-ngatai sedekah. Sebab sedekah menika infak menika kalebet ibadah ingkang saged pinaringan ganjaran saking Allah tikel matikel. Menawi amal ingkang sanes menika dipun tikelaken kaping 1 nanging amal sedekah utawi infak menika saged tikel matikel ngantos dumugi 700 lan luwih saking 700 tumrapipun tiyang ingkang dikehendaki Allah Subhanahu wa taala. Dipun ngendikaken kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila. Kados biji-bijian seperti padi ingkang dipun tanem menika menumbuhkan 7 tangkai, masing-masing tangkai 100 biji. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Dan Allah akan melipat gandakan bagi siapa saja yang dikehendaki. Menika keutamaan sedekah secara umum. Napa melih menawi dipun laksanakaken wonten ing wulan Ramadan. Ingkang salajengipun ingkang perlu kita siapaken yang tidak boleh tidak harus kita siapkan inggih menika kita kudu gadah wektu. Kathah tiyang ingkang nyuwun sewu mangertosi wulan Ramadan, mangertosi keutamaan ibadah, piyambakipun ugi sehat, gadah bondo ingkang kathah nanging boten gadah wektu kanggo ibadah. Dados kita kedah nyiapaken wektu kangge ibadah. Sebab wonten ing Al-Qur'an dipun ngendikaken babagan akhirat menika kedah kita padosi. Nanging menawi babagan kadonyan Allah ngendika supados kita aja lali. Wabtaq fi ma ataqallahu darul akhirah. Lan golekana kita supados goleki supados madosi nggih menika kampung akhirat. Nalika Allah ngendika donya wala tansa nasibaka minad dunya lan sira aja lali nasibmu ana ing donya. Dados ingkang utama pados akhirat ing donya menika namung aja nganti lali. Bapak Ibu ingkang dipunmulyakaken Allah Subhanahu wa taala, nah wonten ing pepanggihan punika kita nyinau sesarengan nyanyi babagan fikih ingkang kita laksanaken wonten ing wulan Ramadan. Khususipun kita sinau rumiyin ingkang magepokan kalian fikih salat tarawih.
Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, hukum salat tarawih menika sunnah. Terus sunnah muakkadah menika sunnah dianjurkan bagi laki-laki maupun perempuan. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, perempuan boleh menghadiri salat tarawih wonten ing masjid menawi aman saking fitnah, jika aman dari fitnah dan mendapat izin dari suami. Bapak Ibu ingkang minulya, para ulama ngendikaken bilih salat tarawih menika langkung afdol, langkung utama menawi dipun leksanakaken berjamaah. Sebagaimana Khalifah Umar bin Khattab lan para sahabat radhiyallahu anhum ugi ngleksanakaken salat tarawih kanthi berjamaah. Sehingga dumugi sakmenika kaum muslimin anggenipun ngleksanakaken salat tarawih menika ugi secara bersamaan, secara berjamaah dados syiar Islam. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, menika pendapat mayoritas ulama Syafi'iyah termasuk Imam Abu Hanifah, termasuk Imam Ahmad lan sebagian saking ulama Malikiyah ngendikaken langkung utama dipun leksanakaken salat jamaah. Nah, salat tarawih menika nggadahi keutamaan. Wonten hadis ingkang sahih ingkang sampun misuwur, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Sinten mawon ingkang qiyam Ramadan utawi ngleksanakaken salat tarawih karena iman lan ngarep-arep ganjaran, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Pinaringan ampunan saking Allah kelawan dosa-dosa ingkang sampun kepungkur. Dados sinten mawon ingkang ngleksanakaken salat tarawih keutamaanipun pinaringan ampunan saking Allah, nggih menika dosa-dosanipun ingkang sampun kepungkur insyaallah diampuni Allah Subhanahu wa taala karena kita ngleksanakaken ibadah salat tarawih. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nanging menika syaratipun kudu imanan wahtisaban. Karena iman lan ngarep-arep ganjaran. Wau wonten ing ajeng sampun kula aturaken, kita kedah nggadahi modal bekal ilmu ugi ikhlas krana Allah Subhanahu wa taala. Sebab syarat amal dipun tampi Allah menika menawi kita ikhlas krana Allah Subhanahu wa taala. Keutamaan ingkang sanes menawi ingkang sepisan iki wau insyaallah dosa-dosa ingkang kepungkur dipun ngapura. Ingkang angka kalih nggih menika menawi kita ngleksanakaken salat tarawih sesarengan kalian imam lan kita mboten nilaraken imam dumugi pungkasan, kita mboten nilaraken iman dumugi witir ngantos rampung, menika pikantuk keutamaan salat semalam penuh. Dados dipun ngendikaken salat sewengi atas menawi kita salat sesarengan imam lan boten nilaraken imam ngantos dumugi tuntasing salat. Sahabat Abu Dzar radhiyallahu anhu nate ngendika bilih Nabi sallallahu alaihi wasallam ngumpulaken keluarga lan para sahabat. Dados Nabi menika ngempalaken keluarga lan ugi para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lajeng Rasul ngendika, innahu man qama ma'al imam, sak temene sing sapa wae salat dados makmum lan sesarengan kalian imam hatta yang sorif, sampai imam itu selesai ngantos imam menika rampung anggenipun salat, kutiba lahu qiyamul lailah, bakal kecatet salat sewengi atas. Syarate mboten nilaraken imam dumugi pungkasan. Wonten riwayat ingkang sanes dipun ngendikaken falam yang sorif, jika dia tidak meninggalkan imam, kutiba lahu qiyamul lailah, bakal kecatet salat sewengi atas. Sehingga wonten ing pembahasan bab menika kita dados makmum mboten pikantuk nilaraken imam, mboten pikantuk melarikan diri. Kadang-kadang wis entuk 8 rakaat
melarikan diri. Mulih. Yang mboten mulih malah istirahat leren. Imame witir leren. Engko witir nang omah. Utawi kadang-kadang mengko arep nambah salat tahajud lan sanes-sanesipun. Nah, ingkang leres mestinipun kita mboten perlu nilaraken imam menika ngantos dumugi salat menika rampung. Insyaallah bonus ganjaran kecatet salat sewengi nutuk sewengi natas. Padahal sewengi natas salat napa mboten? Mboten. Berarti untung banget menawi kita niku salat raweh hadir di masjid lajeng kita mboten meninggalkan imam. Pokoknya imam witir melu witir tekan rampung. Bapak Ibu ingkang minulya, padahal mboten namung salat sewengi atas niku. Ya ana salate, ana omong-omongane, ana sahur, wonten apa melih? Sare, nanging sampun kecatet ganjaran salat sewengi nutuk. Niku menawi kita saged ndereki imam dumugi rampung. Umpama kita mampir masjid, wonten ing masjid menika imamipun 2 rakaat salam, ikuti saja. Umpama imamipun 4 rakaat salam, nderek mawon. Umpama kita mampir masjid kok ndelalai bapak ibu niku biasa 11 rakaat, mampir masjid kok 23 rakaat, rasah grundelan. Ikuti saja sampai akhir. Insyaallah kecatet salat semalam nutuk. Kok imame cepet ya wis manut wae. Mengke protes malah marahi ribut nggih. Ribut mboten kira-kira? Ribut nggih. Pak le salat ra cepet-cepet. Disauri kowe iki sapa? Nang kene iki mampir. Rasah protes malah repot to. Sehingga penting menika salat bersama imam, ikhlaskan diri kita dados makmum. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, insyaallah lan nalika kita salat tarawih menika ada beberapa cara. Wonten beberapa cara. Saged kita salat tarawih kados wonten ing riwayat Imam Bukhari, mugi wonten riwayat Imam Muslim. Bilih Rasul sallallahu alaihi wasallam mboten nate nambah rakaat salat tarawih saking 11 rakaat. Dados praktek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam miturut hadis saking sahabat Abu Salamah ibn Abdurrahman, riwayat ugi saking Aisyah radhiyallahu anha, bilih Rasul mboten nate salat tarawih ugi salat lail ingkang rakaatipun mboten nate luwih 11 rakaat, tidak pernah lebih dari 11 rakaat. Niki praktek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, niku bukan berarti yang salatnya lebih dari 11 rakaat keliru. Ini bukan berarti ingkang salatnya lebih dari 11 rakaat keliru. Pada zaman Khalifah Umar bin Khattab, pada saat itu sholat taraweh dilaksanakan, dikerjakan 20 rakaat. Karena Khalifah Umar pada saat itu melihat kondisi kaum muslimin engkang tidak betah sholat lama, maka sholat lama itu kemudian dijadikan sholat pendek, tapi rokaatnya ditambah. Terus kalau yang 11 itu sholatnya agak lama atau lebih lama, sementara kalau yang 20 itu sholatnya lebih cepat, bacaannya lebih ringan. Syekhul Islam Ibnu Taimiyah rahimahullahu taala ngendika, nalika sahabat Umar ngempalaken
para jamaah lajeng mengangkat Imam Ubay bin Ka'ab ingkang dados imam menika salatipun 20 rakaat lajeng witir 3 rakaat. Nanging rikala semono waosan ingkang 20 rakaat utawi 23 menika wau langkung ringan, lebih pendek dibandingkan bacaan ingkang 11 rakaat. Sehingga Bapak Ibu ingkang minulya, menawi kita membaca bab menika menunjukkan bilih ingkang 11 rakaat menika sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, ingkang 23 rakaat menika sunnah khulafaur rasyidin. Wonten sunnah Nabi, wonten sunnah khulafaur rasyidin. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, lan pundi ingkang langkung utama? Kadang-kadang wonten tiyang ingkang menanyakan luweh utama ndi 11 apa 23? Nabi sallallahu alaihi wasallam nate ngendika babakan menika, afdhalus shalah tulul qunut, utawi afdhalus shalah tulul qiyam. Sautama-utamane salat menika ingkang langkung dangu anggenipun jumeneng. Seutama-utamanya salat adalah yang paling lama berdirinya. Terus ingkang paling utama yang lebih lama berdirinya. Ini biasanya pun kuat pinten. Kadang-kadang membaca surat Al-A'la mawon makmume wis grundelan nang mburi suwi. Napa mulai sudah membaca surat lain baru membaca surat Al-Lail mawon, wah dawa iki. Malah kadang-kadang imame diapali. Sapa imame? Pak Mujiman suwi. Ini diapali. Malah ana sing ngapali jadwale sapa iki? Pak Basuki, ya cepet iki. Yen ngapunten lho, niki mung umpama. Maka Bapak Ibu ingkang minulya, salat ingkang langkung utama inggih menika afdhalus shalah tulul qiyam. Salat ingkang langkung utama yang lama berdirinya. Pripun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anggenipun ngelaksanakaken salat tarawih? Miturut riwayat Aisyah radhiyallahu anha, wonten hadis ingkang sampun misuwur inggih menika sekawan rakaat salam lajeng 3 rakaat salam. Nanging biasanipun bilih Rasul sallallahu alaihi wasallam menika idza staiqadha minan naum, utawi menawi wonten ing HPT menika dikatakan idza qama minal lail, menika piyambakipun mengawali rakaataini khafifataini, utawi 2 rakaat ringan. Dados anggenipun laksanaken ibadah salat tarawih menika diawali 2 rakaat ringan. Menawi wonten ing masyarakat kita 2 rakaat ringan menika biasa dipun sebat salat napa? Biasa dipun sebat salat iftitah. Nah, Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, dados salat 2 rakaat ringan menika biasanya anggenipun salat menika membaca serat-serat ingkang cekak. Ini dilaksanakan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam kados pangandikanipun Syekh Shalih bin Utsaimin, Rasul mengawali 2 rakaat ringan setiap kali bangun tidur. Maka beliau mengawali 2 rakaat ringan. Lan doa iftitahipun ugi menggunakan doa iftitah ingkang pendek. Contonipun subhanallahi dzil malakut wal jabarut wal kibriya wal azamah. Niki salah satu contoh doa iftitah ingkang cekak. Nanging para ulama nyanyi bab menika wonten silang pendapat menawi dipun laksanakaken sonten mawi iftitah napa mboten. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala,
Nah, menawi miturut HPT menika bisa dikerjakan pada saat awal malam maupun bangun tidur. Menika ingkang magepokan kalian ibadah salat tarawih. Ingkang salajengipun nalika kita ibadah salat tarawih estunipun boten wonten donga khusus. Tidak ada doa khusus di sela-sela salat tarawih. Terus boten wonten pandonga ingkang khusus menawi sak sampunipun imam menika salam. Tidak ada doa yang dibaca. Hanya istirahat. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang minulya, nanging wonten ing masyarakat biasa menjumpai doa-doa ingkang dianggap sebagai doa salat tarawih. Contohipun apa? Asyhadu alla ilaha illallah, astaghfirullah, as'alukal jannah wa a'udzubika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Menika donga napa? Menika sanes donga salat tarawih. Menika donga menawi kita ngarep-arep Lailatul Qadar. Menika donga mengharap Lailatul Qadar. Bukan doa salat tarawih. Nah, masyarakat sampun umum. Jika di awal kita tanyakan tanpa kita beritahu, Bu, niki donga napa? Asyhadu alla ilaha illallah, astaghfirullah, as'alukal jannah wa a'udzubika minan nar. Jawabane donga napa kira-kira? Doa salat tarawih. Lalu kemudian saya baca doa lagi, menawi menika donga napa? Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Donga napa, Bu? Jawabane salat tarawih. Padahal menika senes doa salat tarawih. Menika doa menggapai Lailatul Qadar. Estunipun wonten hadis werni kalih wonten ing doa menika. Ingkang sepisan nggih menika asyhadu alla ilaha illallah, astaghfirullah, as'alukal jannah wa a'udzubika minan nar. Menika wonten ing Sahih Ibnu Huzaimah lan menika bukan lafadz Nabi. Nabi namung dawuhi ngadhang-adhahi syahadat tauhid, ngadhang-adhahi istighfar, njaluk swarga lan tinebihna saking pasiksaning neraka. Maka itu bukan lafadz Nabi. Ada perintahnya, tidak ada lafadznya. Ingkang salajengipun ingkang Allahumma innaka afuun menika pitakonan saking Aisyah radhiyallahu anha marang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menawi kepanggih Lailatul Qadar. Napa ingkang dipun waos? Apa yang perlu dibaca? Rasul ngendika, Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, sehingga mboten perlu pada saat di sela-sela salat tarawih niku ada doa khusus sebab menika doa napa wau menggapai Lailatul Qadar. Semantun ugi tata cara anggenipun kita salat tarawih saged 2 rakaat salam, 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 lajeng 1 rakaat. Witir 1 rakaat niki saged. Bapak Ibu-ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, saged menggunakan cara witir 1 rakaat. Menika hadis ingkang dipun riwayataken Imam Muslim. Saged ugi witir 3 rakaat kados ingkang dipun riwayataken Imam Ahmad. 2 rakaat salam, 2 rakaat salam, 2 rakaat salam, 2 rakaat salam, lajeng 3 rakaat salam. Menika ugi sahih. Utawi ingkang dipun ngendikaken Aisyah wau 4 rakaat salam,
4 rakaat salam, 3 rakaat salam. Nah, justru doa ingkang dipun tuntunaken, donga ingkang dipun tuntunaken Rasul sallallahu alaihi wasallam menika donga nalika kita salat witir. Adapun bacaan nalika salat tarawih menika mboten wonten bacaan khusus. Tidak ada bacaan khusus. Salat tarawih 8 rakaat tidak ada bacaan khusus. Menawi jenengan ajeng setiap 8 rakaat niku setunggal juz ya oleh. Saben-saben 8 rakaat niku setengah juz juga boleh. Sebab mboten wonten bacaan khusus. Nanging menawi witir menika ada bacaan khusus. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, nggih menika sak sampunipun maos surat Al-Fatihah menika nalika witir membaca surat Al-A'la atau Sabbihisma rabbikal a'la. Lajeng rakaat kedua menika membaca surat Al-Kafirun dan pada rakaat ketiga membaca surat Al-Ikhlas. Menika antara lain tata cara salat witir lan menika mboten wajib. Dadi umpama witir niku rakaat pertama niku qul huwallahu ahad, rakaat kedua qul a'udzu birabbil falaq, rakaat ketiga qul a'udzu birabbin nas, tetap sah sebab menika hukumipun mboten wajib, menika sunnah. Sasampunipun rampung, sasampunipun selesai salat witir menika wau niku membaca doa. Donganipun apa? Subhanal Malikil Quddus. Ada banyak variasi. Yang paling pendek Subhanal Malikil Quddus dibaca 3 kali. Salajengipun dipun lajengaken Rabbul Malaikati Warruh. Niku doa witir ingkang paling pendek. Lan menawi wonten ing kitab-kitab para ulama dipun ngendikaken ugi wonten sunnah salat witir nggih menika kunut witir 15 ke atas. 15 ke atas menika membaca doa kunut witir. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, seperti misalnya Allahumma hdina fiman hadain wa afina fiman afain dan seterusnya. Menika doa kunut menawi kita salat witir. Lan menika hukumipun sunnah. Umpami mboten napa-napa. Niki kunut witir lho, sanes kunut subuh ingkang kula maksud. Niki kunut witir. Hukumipun sunnah menawi kita ajeng ngamalaken saking Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, wonten ing masyarakat babakan salat tarawih menika wau ada ikhtilaf, perbedaan pendapat mengenai tata caranya. Sampun sering kula aturaken bilih cara yang masyhur menika 4-4-3. Ini ada 2 pemahaman. Pemahaman pertama di kalangan ashabus syafi'i atau madhab syafi'i dipun ngendikaken 2 rakaat salam, 2 rakaat salam istirahat. Lajeng 2 rakaat salam, 2 rakaat salam istirahat. Menika disebut 4-4. Lajeng 3 rakaat salam. Nah, wonten madhab ingkang sanes kados madhab Hanafi tetap sah menawi salat 4 rakaat salam tanpa tasyahud awal. Maka jangan kaget kalau ada masjid atau ada kiai, ada ustadz ingkang ngendika 4 rakaat langsung salam, salatnya tidak sah. Sebab memang pandangan ulama mazhab Syafi'i mengatakan demikian. Nanging ulama mazhab Hanafi mengatakan 4 rakaat salam itu tetap sah. Bapak Ibu ingkang minulya, lan prinsipipun menawi kita ngelaksanakan salat raweh menika tasih pikantuk menawi dalu ajeng ngelaksanakan salat tahajud. Jadi kalau malam mau mengerjakan salat tahajud lagi
menika masih diperbolehkan. Para ulama termasuk Al-Imam Ibnu Abdul Bar ngendikaken prinsip salatul lail masna bila salat lail itu 2 rakaat menika menunjukkan bilih boten memiliki batasan jumlah rakaat tertentu. Salat malam menika kalebet salat nafilah ingkang dianjurkan lan termasuk amalan lan perbuatan ingkang sae sinten mawon saged nglaksanakaken sedikit rakaat lan ugi kathah rakaat. Boleh sedikit, boleh banyak pada saat kita melaksanakan salat tarawih. Nanging kita perlu garis bawahi bilih Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam tidak pernah lebih dari 11 rakaat. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, menika nyanyi bab fikih kita salat tarawih. Anggenipun kita nglaksanaken siam, estunipun fikih siam menika kathah lan kadosipun boten memungkinkan menawi kita sinau fikih siam dalam waktu 15 menit ke depan. Nanging menika global mawon bilih puasa itu ada 2 rukun. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, yang pertama adalah niat ikhlas karena Allah, ingkang kaping kalih nggih menika imsak. Imsak niku ngampet, menahan diri. Imsak saking napa? Minal muftirat, ing sakabehe perkawis ingkang batalaken siam. Puasa itu harus ada niat. Jika tidak niat tidak sah. Dan niat puasa menika ada 2 cara. Cara ingkang pertama, niat di awal Ramadan ajeng nglaksanakaken siam selama 1 bulan. Dadi mengko nek bengi lali ora sahur niku wis kepetung niat. Nang ngarep wis niat, aku arep poso sesasi nutuk. Ndelare gebelandang, ora sahur pun kepetung niat. Cara yang kedua, niat puasa setiap kali sahur atau sebelum terbit fajar. Kalau yang ini memang terasa lebih ribet. Kenapa? Kalau ternyata nanti tidak sempat sahur. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, an-niyatu mahalluha al-qalb. Niat itu letaknya ada di hati. Sehingga niat menika mboten perlu dipun lafadzkan. Mboten perlu umpami Bapak Ibu ingkang minulya tidak mengucapkan nawaitu shauma ghadin an adai pripun melih fardhi syahri ramadhana lan sak piturute puasanipun siamipun tetap sah. Siamipun tetap sah sinaosa mboten maos nawaitu shauma ghadin, sebab niat itu ada di dalam hati. Pun sah. Ampun ngantos ngrencangi putra-putrinipun sahur ning malah ora poso. Kula niku terngiang-ngiang niku basa Jawane napa nggih? Nah, kula niku terngiang-ngiang beberapa saat yang lalu niku ada ibu-ibu yang bertanya, padahal ngrencangi cucunya sahur kok pitakonane ngaten iki. Ustaz, kula sakmenika mboten siam. Lagi kenapa Bu? Kula wau dalu nggih sahur ning mboten siam. Lah kok saged wau kula mboten mangkat tarawih. Mboten maca nawaitu. Lah mbok sahur kok ora nawaitu iki kepiye? Yang namanya sahur itu sudah berniat. Adapun nawaitu itu sekedar ucapan. Niat itu tidak harus di nawaitu. Maka kalau kita kemudian sudah sahur, otomatis sudah nawaitu, sudah berniat, sebab niat itu ada di dalam hati. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, lan menika dipun laksanakaken imsak, menahan diri min tulu'il fajri ila ghurubis syamsi, saking terbit fajar sampai tenggelamnya
matahari. Bapak Ibu ingkang minulya, estunipun zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam menika mboten mengenal kumandang adzan ingkang lafadzipun imsak. Itu tidak ada. Nabi lan para sahabat, para tabi'in, para tabi'ut tabi'in menika mboten mengajarkan lafadz wonten ing masjid-masjid imsak. Itu tidak ada. Mboten nonton ajaran seperti itu. Nah, Bapak Ibu ingkang minulya, adapun saat ini ada lafadz imsak, itu bukan dari Nabi, bukan dari sahabat, bukan dari tabi'in maupun tabi'ut tabi'in, nanging menika sekedar ucapan kehati-hatian. Padahal estunipun nalika mendengar lafadz imsak selama belum terbit fajar dereng wonten kumandang adzan subuh tasih pikantuk dahar lan ngunjuk, masih boleh makan dan minum. Menika lafadz imsak ini selain bukan dari tuntunan Nabi, juga artinya agak aneh kalau diterjemahkan dalam bahasa Jawa. Kalau dalam lafadz adzan ini kan setiap lafadznya zikir. Allahu Akbar, zikir. Asyhadu an la ilaha illallah, zikir. Dan seterusnya. Nah, imsak itu maknanya ngampet. Niku nek basa Jawa ngaten niku. Dadi kabeh do muni ngampet. Ngampet apa? Ya. Bapak Ibu ingkang minulya, ini maknanya pun aneh. Nah, atau menahan diri, menahan artinya, atau ngampet nek cara Jawane. Nah, itu dikerjakan mulai dari terbit matahari sampai tenggelamnya matahari. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, lan nalika kita nglaksanaken siam menika ada orang-orang yang boleh tidak puasa. Maka wonten ing Al-Qur'an dipun ngendikaken faman kana minkum maridun aw ala safarin fa'iddatum min ayyamin ukhar. Menawi marid, sakit utawi safar bepergian saged diganti pada hari yang lain. Marid, sakit atau safar niku saged diganti pada hari yang lain. Menawi sampun sepuh saged membayar fidyah. Bapak Ibu ingkang minulya, menika ingkang magepokan kalian siam wonten ing wulan Ramadan. Lan insyaallah nggadahi keutamaan ingkang kathah. Hadis ingkang populer ngendikaken ba'adallahu wajahahu 'anin nar sab'ina kharifan. Akan dijauhkan saking pasiksaning neraka sejauh 70 tahun perjalanan. Menika pahala nalika kita siam wonten ing wulan Ramadan atau siam satu hari saja. Asyamu junnah, lan siam menika dados perisai. Insyaallah sinten mawon ingkang laksanaken siam wonten ing wulan Ramadan boten rugi. Ada banyak keutamaan. Antara lain ghufira lahu ma taqaddama min dzambi, di ngapura dosa-dosa ingkang sampun kepungkur. Bapak Ibu dipun ngendikaken ugi futihat abwabus sama wa ghuliqat abwabu jahannam. Dibuka pintu langit, ditutup pintu jahanam, dan setan-setan dibelenggu. Wonten hadis ingkang sanes dipun ngendikaken suffidatis syayatin, setan-setan padha dibondo. Futihat abwabul jannah, lan pintu-pintu swarga dipun buka. Wa ghuliqat abwabun nar, lan pintu-pintu neraka dipun tutup. Kathah sangat keutamaan nalika kita laksanaken ibadah wonten ing wulan Ramadan. Sehingga Allah ngendika marang kita sebatas siam menika lan menika dipun wajibaken tumrap kita, kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sebatas kita dados pribadi ingkang takwa. Nanging kita perlu mangertosi
bilih siam menika saged sah secara fikih nanging ganjaranipun ajur. Nabi ngendika malam yada qaulaz zuri wal amala bihi falaisa lillahi hajah fi ayyata ta'amahu wa syarabahu. Sinten mawon ingkang siam lan boten nilaraken perkataan dusta, bohong, perkataan palsu, Allah boten betahaken piyambakipun anggenipun nilar dahar lan ngunjuk. Allah tidak membutuhkan dirinya dalam meninggalkan makan dan minum menawi piyambakipun boten nilaraken perbuatan keji, perbuatan maksiat kalebet niku wau ngrasani ghibah, bohong lan sak piturute. Sehingga siam menika estunipun supados saged sampurna boten namung nilaraken dahar lan ngunjuk nanging ugi nilaraken ing sak kabehe perkawis ingkang dilarang Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, wonten ing pepanggihan punika kula badhe sekedhik matur menika kalebet materi pesanan saking Bapak Subarkah ngaturaken jadwal imsakiyah yang baru. Pilih waktu subuh pada jadwal imsakiyah tahun ini mengacu keputusan Tarjih Muhammadiyah menika mundur 8 menit khusus untuk sholat subuh. Jadi sholat subuh menurut keputusan saking Majelis Tarjih Muhammadiyah menika lebih siang atau lebih pagi, bukan lebih malam. Yang lain sudah adzan, Muhammadiyah masih boleh makan minum. Selisihnya 8 menit. Ini Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Pripun, Pak? Jadi ada perbedaan dengan jadwal sebelumnya utawi jadwal ingkang diterbitkan kalian Departemen Agama yang menika perbedaan selisih 8 menit. Nah, Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, sebenarnya keresahan mengenai masalah jadwal salat subuh menika sudah dimulai sejak awal tahun 2000-an. Nalika para masyayikh syekh saking Timur Tengah melakukan kunjungan wonten ing negari kita, negari Indonesia, menika sami mempertanyakan kok adzan subuh wonten ing Indonesia berbeda kalian wonten ing Timur Tengah. Wonten ing Timur Tengah khususipun wonten ing Saudi, Mekah, Madinah, menawi sak sampunipun laksanakaken salat subuh menika sudah terang benderang. Nanging menawi wonten ing Indonesia baru salat subuh niku isih peteng dan masih lama. Ternyata Bapak Ibu ada perbedaan cara menentukan terbitnya fajar. Wonten ing Saudi Arabia anggenipun menentukan terbitnya fajar niku dengan cara ru'yat, dengan cara melihat langsung ke bukan ke bulan, melihat langsung ke fajar di ufuk timur. Nah Bapak Ibu, dan pengamatan dengan mata telanjang itu terbitnya adalah minus 14 derajat di ufuk timur. Sementara di Indonesia ingkang berlaku biasanya menika pengamatan menggunakan alat dan itu minusnya 20 derajat. Sehingga selisihnya antara adzan di negeri kita dengan adzan di Saudi karena berbeda metode niku di Indonesia itu luwih peteng kurang lebih 25 sampai 28 menit. Bapak Ibu ingkang minulya, sehingga umpama Bapak Ibu ingkang minulya di tempat kita itu adzan subuh, maka adzan subuh tersebut kalau menggunakan metode yang sama dengan yang ada di Saudi Arabia, maka kita ini kemeruputan 25 menit lebih. Nah Bapak Ibu ingkang minulya,
Maka seperti Muhammadiyah menindaklanjuti tentang perbedaan tersebut, kemudian menurunkan kriteria engkang saking pemerintah menika minus 20 derajat, maka diturunkan menjadi minus 18 derajat, sehingga ada perbedaan 8 menit. Nek digawe padha karo Saudi geger mesti. Kok geger? Bedone setengah jam, 25 menit, bisa 28, mungkin bisa 30 menit. Tetapi sebenarnya kalau dibuat podo itu banyak positifnya. Apa positifnya? Orang tidak tidur pagi setelah sholat subuh. Ya toh, nek umpama sakniki jadwal subuh niku 4:30, dadi jam 5. Rampung sholat 5:30, langsung sarapan mangkat kerja sedengan toh. Ning nek 4:30 mulih tekan omah jam 5, wah si rada suwi. Ngeledak sedelo. Akhirnya tidur pagi, bablas ke susu dan seterusnya. Nah, ini Bapak Ibu engkang diputuskan kalian Majelis Tarjih Muhammadiyah menika tidak menggunakan minus 14 sebagaimana di Saudi atau minus 13, nah yang menggunakan minus 18. Niku perbedaannya sudah 8 menit. Nah, sebab memang sholat menika dalam Al-Quran disebutkan pilih inna sholata, sesungguhnya sholat itu kanat alal mu'minina kitaban mauquta, ada waktu-waktu yang ditentukan. Nah, penentuan waktu sholat di zaman Nabi niku simple, sederhana. Kapan waktu subuh? Terbit fajar, delok ketok, udah sholat subuh. Jadi waktu itu simpel sederhana. Kapan zuhur? Nalika ayang-ayange wis ngliwang, berarti zuhur. Kapan asar? Nalika bayangane wis padha karo asline utawa luwih dawa, niku asar. Kapan maghrib? Nalika srengenge wis ra ketok. Nah, sederhana. Kapan isya? Nalika nyun sewu cahaya warna apa niku? Oranye apa kuning apa abang niku? Pokoknya ini kok warnane napa niku? Cahaya merah napa oren? Nggih, manut cahaya oren. Di ufuk barat niku sudah hilang, niku masuk waktu sholat isya. Niku asline ngeten niku. Tetapi karena kemudian ada dalam tanda kutip teknologi, ada alat, ada kecanggihan teknologi dan lain-lain, lajeng dihitung dengan alat, dihitung dengan teropong, niku menjadi perhitungannya berbeda. Nek diingetke ngono nek awak dhewe salat subuh niku cenderung ketok. Coba silakan kalau pas kita salat subuh ini dilihat ke arah timur wis ketok napa tadi? Belum. Nah, tetapi kalau mundur setengah jam ketinggal napa mboten? Kelihatan. Nah, jadi ada perbedaan cara menentukan dengan alat atau dengan perhitungan dengan mata telanjang. Nah, Bapak Ibu ingkang minulya, intinya seperti itu. Pilih ada perbedaan waktu selisih 8 menit menurut keputusan Tarjih Muhammadiyah. Maka ketika kita mendengarkan adzan yang itu adzan yang bukan dari Muhammadiyah, maka bagi warga Muhammadiyah masih ada waktu untuk makan bakso sepiring habis. 8 menit loh. Habis mboten 8 menit. Nah, pemuda seperti Mas Ngajion ya habis ini. Mas Agus mungkin habis. Nek kasepuan ya mungkin mboten. Nah, Bapak Ibu ingkang minulya, niku hanya sekedar informasi tambahan pesan saking Bopo Subarkah untuk menyampaikan bab ini. Wallahu alam bisawab. Kadah lepat estu nyuwun pangapunten, wekdal saha sasana pangandikan, sasana wicara kawula kunduraken dumateng Bopo Pranoto Hadicara. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sembahkan dumateng Bapak jamaah wonten wekdal 11 menit. Wonten 1, 2, 3 tidak ada. Nonton. Pun paham apa bengi sing ajeng ditekoke?
Nggih menawi mboten wonten mangga pengasaning dalika kita lajengaken ingkang ajaran artikel. Nggih menika lain-lain menika namung informasi sepindah menika ngengingi kegiatan bulan Ramadan wonten ing Masjid Al-Huda. Mbok bilih menawi wonten ing taun kepengker nika vakum nggih mboten wonten kegiatan napa-napa amargi nggih kawontenan napa pandemi lan sejatosipun taun nika nggih tasih kawonten pandemi ananging kangge napa nggih memfasilitasi sebagian jamaah ingkang pengen napa nggih salat raweh wonten ing masjid nika saking takmir secara napa jadwal nika tidak mengagendakan ananging menawi wonten jamaah ingkang badhe jamaah salat tarawih insyaallah saking takmir iki menyiapkan imam nggih. Ning mbok bilih mangke mboten wonten napa kultum. Ajeng kangge kegiatan buka bersama atau takjilan ing taun nika nggih nyuwun sewu nika dereng saged dipun laksanakaken nggih. Mugi-mugi menawi napa wonten ingkang badhe sedekah mangke saged dipun paringaken dumateng tangga tepalih. Lan mugi-mugi mangke menawi sampun kawontenan pandemi napa sampun normal, mugi-mugi mangke saged dipun wontenaken malih kegiatan buka bersama. Nika ini kegiatan Ramadan ing Masjid Al-Huda nggih. Lajeng magepokan kalian napa ingkang dipunwiyakaken Ustaz Mujiman babagan wedal salat subuh. Nggih nika wau namung sekedar sosialisasi nggih. Masalah pengamalan kita sembahkan dumateng Ibu Bapak sedaya nggih dados mboten sah nika dados napa nggih kenceng-kencengan nggih. Nika kita sembahkan tergantung napa keyakinan saha kemantepan Ibu Bapak sedaya. Ibu hormati nika ngancik napa info lain-lain ingkang saking dan nika insyaallah benjang dalu nika wonten ing Masjid Al Mujahidin Bandung ugi badhe dipun laksanaken pengajian menjelang buka pengajian menjelang bulan Ramadan. Lan ingkang paring pangandikan menika panjenenganipun sami Ustaz Mujiman nggih. Ananging wedalipun badhe salat Isya langsung nggih dados menawi badhe napa tindak kita suwun sakderengipun salat Isya nggih. Mangke salat Isya jamaah wonten Masjid Al Mujahidin Bandung lajeng dipun lajengaken pengaosan nggih. Nggih Mbak bilih menika informasi saking panitia dari pengurus lan ngaji acara ingkang nomor sekawan nika panutup. Ananging satempunipun dipun tutup Mbak bilih kawula anggenipun ndherekaken acara ingkang menika kathah lepatipun saestu kula ngapunten lan monggo kita pungkasi kanthi doa panutup majelis. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bila taqwal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo.